Sendika dawuh Rama, sendika dawuh Rama, sendika dawuh Rama. Ingsun prasetya mboten, Ingsun prasetya mboten miloro lan memateni, sapada-padaning titah, amarga rasa tresna asih kang satuhu, Ingsun prasetya mboten badhe, colong juwuk lan gawe kapitunaning liyan, amarga rasa welas, kepara demen wewe, tumraping kang butuh pitulungan. Linumuraken panjenenganipun Sang Guru Agung ingkang Maha Suci, ingkang sampun gayuh kepadang sampurna. Kawula mangayom dumateng Sang Bagawa Guru Agung kawula. Wonten salebeting dhamma Sang Bagawa kawula pingan. Sang Bagawa sampun minjil ing samadayaning warga manungsa, suku Arya ing wilayah Madya, ing kaluwarga ksatria Trah Gotama minangka putra Satya, satunggaling sujana saking kaluwarga Satya ingkang sampun gayuh kepadang sampurna tanpa winates ing alam donya, ing alam dewa, alam mara, saha alam brahma. Mila menika saking momen Trisuci Waisak kita tulodo guru para dewa lan manungsa
Sang Buddha Gautama Sakya Muni. Piyambake putra ratu, anak raja, meninggalkan ke dunia wian untuk terbebas dari penderi. Jangan kita niki malah memburu kebutuhan hidup, ngelaleke tujuan materi dibutuhkan untuk menopang praktek dharma kita. Maka Roh Ibu sakatan kula dharma wasipun dalam momen Waisak ini yang saya tekankan iso rumongso ojo rumongso bisa. Bisa rumongso ojo rumongso bisa. Saged dipahami? Lah nek pun saged ngoten, monggo kita belajar memayu hayuning diri, memayu hayuning keluarga, baru saged diwastani memayu hayuning hambrasta Quran. Sabi diwa numo danto sabha sampati sidia danang dadantu sadaya silang rakantu sabada bawana birata hentu gajantu dewata gata sabi Buddha balapata pace kanan cayang balang arahanta tejena rakang bandami sabasu. Mugi sedaya ingkang nandhang dugita saged kalis saking kasusahan, ingkang kaliput raos ajrih saged kalis saking raos ajrih, ingkang nandhang sungkawa saged kalis ing sungkawa. Mugi sedaya dewa sami suka parisuka awit sekatahing lelapet ingkang sampun kita tindakaken. Sageta nuwuhaken kabegjan lan kasembatan sedaya panuwun panjenengan sami. Samiya dedana kanthi kebak kapitayan. Samiya olah kasusilaning rinten lan ratinipun. Samiya sengsem ing pratitising manah. Para dewa Garuda, Naga, Yaksa, Asura ingkang sami tumurun wonten wihara Ekajaya ngriki saged jengkar wonten palengganipun piyambak-piyambak. Kanthi kekiyatanipun para Buddha, tuwin kekiyatanipun para paceka Buddha, lan kekiyatanipun sedaya arahat, kula damel pangayuman. Sadhu.